Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten maknya hari ini. Pagi-pagi hujan pemirsa. Iki ini jembatan Blowing nganek wong tandur wis dadi uniku. Nek enek wong tandur aku pengen wangi kae wong cek podo sarapan sih. Diawali dengan bantu tripon Blowing. Hari ini kaline yo peres. Iki wayahe tandur aku hari ini gak dodol krupuke gak enek sing garing. Di situ awak edwi bantu pemirsa, bantu yo ngewangi rasa petik jalu bayaran soalnya aku nek panen buat tiga ikhaba mai diawali musim ini kira keseruannya hari ini mai. Ayo sing duma Mbak Ida. Lah sing iso turu sapa? Gluduk kaya ngono kok. Mungkin nak banjar nyak wine kok nak enter. Iki gak sadi materi sing kene. Lah lah mandane ngamping kali yo kae. Tempo ning marah dodol? Oh iya ya. Iya. Oke, selamatlah pagi, selamat berjumpa lagi di konten maknya official. Iki bolone tandur detarsi sing bolo kawak sing ndi yo. Detarsi ning ndi? Kae lho. Oh, detarsi. Soale mae anu saiki rendeng-rendeng ora tau tandur. Iya. Anu Mbak dodol gae. Iya. Gene iki aku wis dadi uniku jembatan Blowing tandur aku ngewangi. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Berkah barokah melimpah. Amin. Tandur pari tukule pari. Iya. Petane sak tontonan. Luah tontonan. Barokah berkah. Amin ya rabbal alamin. Sanggun nang Mekah. Yo. Amin. Nek wis kok Mekah yo eling, Om. Oma. Kanthi Mas sedekah. Ngene iki mau apa tak TikTok lho, iki jane pas ngumpul lho. Lah iki kok kirim manggonku kirim manggon. Kakean e. Iya, gak ngancan tak TikTok kan bentuk. Oh, gak maksudnya tiga mak marco. Iki winai dek rondo ini kena bu. Anu, tare winai dia rondo lemes ini. Iki wingi nganu pari si boga. Amin. Amin. Berkah berlimpah. Amin. Kae sapa kae? Kalau anak wong mlaku kae sapa kae? Rombongan tandur. Bapake Sumirade. Oh, apa ning ndi e? Sapa lagi kuki-kuki? Oh. Generos nih, mak iki. Banyak cek. Wes lor yo cek. Ya, iki YouTube e maknya iki. Oke, 5.000an 3 ya. Kowe aku apa lontong. Nek drigen ya enek, Mbak. Sarapan. Paling buah-buah aja, Mbak. Ya. Sega petel apa sega? Sayur, Bu. Sayur. Mayur. Menune. Nggih, menune sayur gethek. Sambel terong. Lawahe bakwan. Kilo aku mangan, Guys. Mangan, Guys, kilo. Ambek sambel terong, Guys. Iya ya, sambel terong, Guys. Ya. Ana pasar.
Aku untuk sikil, guys. Ayo. Walah, sikile cemani. Guys, lho. Aku untuk sikil yang punya sawah, guys. Oh iya, cakir. Ya wes. Walah, rombange kena jangan dadi godok, guys. Medok jero. Londok mae sarapan. Mbak Ton, halo yang ada di Semarang, guys. Iya, kutah. Anu mare udan ya Mbak padha nganggo Pak Jasmin. Anu motor Jasmane. Pupuke, guys. Wis, ayo siap-siap. Wan panas sendok loro, Wan. Aku bawa sendok, Le. Wan sendok Mbah Tarsi, Wan. Sendok, Le, panasen, Le. Nah, iya. Loro le de tarsi le ning ada ana. Kalau mek wis. Segani segani. Sedap. Sambel teri. Lalape jengkol. Enak. Ora masalah. Kok gak sarapan? Yo wis banjur wong-wong bersih. Aku ya tuku sarapan kok ngepung. Mae bora mak glowing. Karena apa ini? Jakarta kuwi. Pirang dino? Sabtu biasa. Papat. Kuwi wong ewah ya? Enggak, syukuran. Sopo nduk sing syukuran, Mbak? Bojone wis meteng ya? Syukuran pindah omah. Mbah Parmi, meneh le. Akeh sendok ngono kok. Iki baras semi gak aman sendok kan sendok newan lapu serbet nih meja. Mbah lawi rabet di anu ngene gak kayak keceran ning anu gawe kelompok berompia. Dek ya sarapan tak kon tuku ngene lek semi. Lah enak tenan. Anget-anget, Mbak. Melok sarapan mari. Sik enteni biar kae biar rampung sik kok. Masih aku. Kuwi ngisor enak mentahin Mbak bare. Engko ndir engko gak anu. Anu lali. Lali guys. Ojo dak. Oke, halo. Nek pengen iwak pitikne ya kae lagi moro kae ning nyabrang bruk. Kok betul sih?
jangan jadi tercepat. Karena mana anu? Pantaroba. Kamu sikit ya, kamu sikit enak, mbak. Enggak sih, ya, ciri-ciri sini. Tak tahu makan, mbak, tahu nak keratunan. Ini nanti jadi ini, mbak. Lekai, kopi, teh, dan kopi. Panas, tapi tak panas sih, kepetek panas sih, sok, hangat. Hangat deh ya. Wes. Ya wes pemirsa yo, tak cukup misalnya kontenku lek ku ngewangi tandur yang blok jembatan blowing. Soalnya yo, wong ada karo poma. Aku ibaratnya orang dibayar orang popo, jadi gotong royong. Soalnya apa orang ini panen tuh aku tidak gabah guys. Ya muka-muka Mak Ida karo Mak Margo nek nandur pari di tengok-tengok nama tuh sok ben melimpah rumah, amin ya rabbal alamin. Di tengok-tengok Gusti Allah metu sampai kintal-kintalan. Oke, jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share di YouTube Manya Official yang bantu Tribu Unglowing. Iki padahal aku kimang ora dodol. Kelo guys, awakku jemboro kabeh. Sirahku mumet, jadi ki isu-isu yaudah aku rada dol. Salam karo member kuning dia yo kepada Mas Muhammad Samsudin, matur nuwun wis nutul Mbak Cika Panti, Minal Arupa semuanya. Sing ora tak sebut nanti-nanti dulu. Iki mae mengge-mengge. Ya wis pemirsa yo tak cukup semene aku pindah ngombe obat. Iki gak betah ki. Wis matur nuwun, muga-muga salam seger waras kabeh memberku sing luar negeri maupun dalam negeri. Semuanya tak dongakno seger waras panjang umur sing ning Tuban ya semono, sing ning Semarang, Bogor dan sekitarnya. Cukup sekian, bila ada tutur kataku yang tidak jelas aku mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang berikutnya. Dadah pemirsa.